gagekaken niki ngaten nggih kula nyuwun titip dhumateng pun anak Prabu. Menapa paman? Saestu nggih kula nyuwun titip pulunan kula kembar. Nang kula kali Sedewa niku sampun ngantos kedenangan kali Angkara Murka, ampun ngantek kedenangan kali Kurawa kula titip bener saestu nggih. Nika saestu. Jalaran menapa? Nika bocah lolo nggih wis ora duwe pak, ora duwe mbok. Ampun diupeni kali adi kula Kunti. Bocah nika wis dadi bocah kapiran. Mila lare kalih menika ingkang kula gandang-gandang. Sampun ngantos pun gepok singgol kaliyan para Angkara Murka. Persajan melawan nggih. Lare kembar menika ingkang kula sengkaken ngawuhun wingi minangka sesulih gesang kula. Oh, ngaten paman. Inggih nggih. Saestu nggih. Saestu menika atur kula. Menika medal saking manah kula ingkang suci. Kula saben-saben kemutan kaya anak kula kembar pun kadhipun jejuwing raos manah kula. Oh nggih paman. Ampun waspatos sing penggalih. Mangke cekap wonten kula nggih. Ingkang atos-atos nggih. Ingkang atos-atos. Dinten menika negari sedaya mboten baen-baen. Anak Prabu lak piyambakan. Ingkang atos-atos lho nggih. Jegrek kaya tugu Sinukarta Narendra Dwarawati Maha Prabu Sri Bathara Kresna. Riwus nyamriksani glagat kawontenaning negari Ngastina. Ingkang tetela Pasewakan Agung wus suwung datan wonten ingkang kepareng lenggah. Nanging Narendra Dwarawati awas pandulune. Ing mriku kados wonten gedhebuking lampah playuning para pawongan tan asanes para kadang sata Kurawa ingkang rikala semana wis angepung kelawan Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Dursasana. Awo man. Kadangmu padha waranden becik besok amendemo baris. Baris kang prayitna awiya saranta wonging Dwarawati. Tinumpesen paniku awak Pandhawa andhut marangke mangsa wurunga dadi mungsuh. Man, sampeyan jane omong napa suluk? Ampun bingungke man. Ngerti kula kok ngeten niku dige ura-ura dige suluk. Nggo suluk kena, nggo omong ya kena jenenge karya sastra. Goblok. Nggih, Dik. Paringipun mumpung iki Prabu Kresna ki ijen tanpa ruwang. Iki sih ana Pasewakan Agung negara Ngastina. Krubuten nek perlu aja diurupi. Nggih, nika kesaken dawuh Budaca.
Burisrawa, rada dawa man. Kowe weruh. Kae sing ana ngalun-alun ngestina kae. Kae kreta Kyai Jayadara. Titiane Kakang Prabu Kresna. Nah iya. Sing meteng krengene ning dhuwur kae sapa? Ning kusiran. Nek boten krentu nika Sencaki. Setyaki, Sencaki. Setyaki, kula melu yoja. Sencaki. Ya wis karepmu lah. Sencaki kena Setyaki ya kena ngono kok gue yele-yelan. Kersane? Kalau Setyaki meteng krengene ning dhuwur kae anggepe iki apa? Tak padha wae nantang karo Kurawa nantang karo wong Ngastina to. Dheweke iki tak mung kusir kreta. Anggepe tanpa nganggo tata krama ora nganggo subasita. Anggepe apa? Kowe wedi karo Setyaki. Wah, kon mang semikir. Wajare wong edan iki kok. Anut lakuning kuwi nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra sigra risang Setyaki menyat ngambil sanjata saruswa mentang angkap Burisrawa mati pinanah ketiban naga bandha. Woi, wis malane ngrat gelah-gelaing bawana sukertaning buwi panuk semaning jajalanat nyaki wong bungkik kakek wong kunting tangting Burisrawa menungso kekamban bedahan cangkem yen kowe muni tanpa nganggo subasita dosaku apa luputku apa mbok glandang saka pakusiraning Kreta Jaladara
Mbok anggap iki nek kakek moyangmu ngono iki. Ya ngono apa piye? Iya. Iki ngene mbahmu ngono. Iki nang negara Kristina duwe budaya, duwe tatanan dhewe. Ora petengkrang. Ana nggon pakusiran. Kuwi derajatmu mung sak kusir. Ngendel-ndelke. Leleng bagusi. Ora udat-udut. Wanggepmu. Ayo, tutukno. Tukmu wani, ancang. Kowe ngidak-idak wewenang negara Kristina, Burisrawa. Iki ya dudu wewenangmu. Ngeling ngono kowe iki wong Mandaraka. Kowe iki nek kene iki ya mung kadang katut. Ala tanpa rupa Setyaki. Aku ngesake dawuh pakandikaning Sang Nata Duta Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Aja menika mung lara mati tak wujudi. Piye? Piye? Kowe sumbar? Apa serep nyawamu? Dupe kowe kadange Prabu Kresna titising Bathara Wisnu. Aku ora bakal gigrik, aku ora bakal mundur nandingi kridhamu